Jadi nomor sidik, ibu-ibu, bapak-bapak, tolong anaknya dikenalkan dengan berbagai macam kegiatan yang baik. Semakin banyak kegiatan, semakin banyak yang dikerjakan, semakin dia terhindar dari yang negatif-negatif, gitu ya. Nah, umur 17 kidane wis meh nemokke. Kudune wis meh nemokke kowe. Dadi nek kowe wis saiki wis meh nemokke, engko nek kowe kuliah wis rada menjurus lagi sehingga kowe nanti punya konsentrasi umur 22, 23 kowe wis pasti kowe penggawean ning donya kuwi iki. Tak kok tekuni dan aja pindah-pindah. Aja salah, kowe iki golek kebahagiaan, ora golek duit. Nek golek duit, ngerti bedane wong golek. Wong urip iki pengen seneng apa pengen duwe duit? Aku takut, sing ndi? Pengen seneng apa pengen duwe duit? Nek kowe pengen seneng, temokke sing paling kok senengi apa? Sing apik, misalnya apa? Kerajinan. Kowe tekun kerajinan sampai kowe ahli kerajinan. Misalnya kowe senengnya transportasi, ya wes kowe pokoknya seneng bab nyopir, bab montir, bab dandani motor, kok tekuni sampai kowe jadi ahli gitu loh. Ya, jadi nek wong golek duit, dia nggak pernah jadi ahli. Nek tujuannya golek duit. Soalnya misalnya kowe saiki dodolan sego karo sayur. Badine semene sesasi ning kowe ndelok kae dodolan sing liyane kok luwih akeh badine kowe pindah. Dodolan kaya wong sing luwih akeh badine. Engko ana meneh sing luwih badi meneh kowe pindah meneh akhire kowe ora tau dadi ahli apa-apa. Kowe mung terombang-ambing. Nah, banyak pemimpin-pemimpin nasional, anggota-anggota DPR itu tujuannya mencari uang dan mereka tidak bisa bekerja. Maka mereka nyalek. Mereka di penggawean. Dan di penggawean kan dia asik dengan pekerjaannya. Aku ranya lagi caleg ya. Ning oke sing ngono kuwi lho maksudku. Mergo ora ndek penggawean dagang ra iso. Dadi dosen ora sabar, ya toh? Nek dadi wong pejabat rendah-rendah dhek merasa gengsi, kan toh? Akhirnya nyalon dapil biro kae. Soalnya di sana ndak ada kerjaannya untuk duit. Ning turu ngene iki sidang untuk duit kan gitu kan, ngono proyek apa untuk bonus ngono kuwi. Nah, aja dadi wong sing kaya ngono kuwi. Aja mangan sak upa sing dudu hasil keringatmu sendiri. Ngono ya. Ngono dadi wong urip ki. Ora apa-apa, misalnya tentara kowe meng kapten, ora apa-apa meng kopral, ora masalah. Aku dudu apa-apa kok. Mesti mending kowe. Iki dodol manuk, ya, dodol manuk. Lumayan dodol manuk. Aku iki manuk ora kekurus kok. Gitu ya Mas ya. Jadi golek seneng, temukan apa pekerjaan yang produktif sing kowe seneng, gitu ya. Ojo produktif sing kowe ora seneng, nek ora seneng ya mesti ora kok teruske. Tur nek seneng ning elek tidak produktif secara moral, secara budaya nasionalnya, ya aja diteruske. Dadi sadurunge umur 20 kowe kudu wis nemokke apa sing nyenengke kowe dari pekerjaan-pekerjaan itu dan yang memang baik bagi kamu maupun bagi masyarakat maupun di hadapan Allah, ngono ya. Oke. Sing kedua, ibu dari Sunda tadi dari Bandung. Sekarang itu orang suka ngarani kayak mantan preman, apalagi bagaimana Bu tadi Bu? Image orang itu ya, pencitraan orang. Gini ya Bu ya. Gini Bu, kita harus punya pengetahuan dasar mengenai hidup. Dalam hidup itu ada sesuatu yang misalnya ada masalah dalam hidup. Ibu tadi kan bilang ada masalah di masyarakat di mana orang itu kalau sudah pernah maling sampai seumur hidup tetap dianggap diparati mantan maling. Itu gimana ngerubahnya kan? Nah, sekarang dalam hidup itu ada sesuatu masalah yang bisa diselesaikan. Ada teorinya, ada caranya, ada metodenya. Nomor dua, ada sesuatu yang sulit diselesaikan. Katanya ya iso ning angel, dadi nek ora tercapai, ora berhasil, ojo kaget. Terus nomor telu, ada sesuatu yang mustahil bisa diselesaikan. Masalah yang sampean tadi itu kategori yang mana?
itu bisa diselesaikan, ataukah bisa tapi sulit, ataukah tidak bisa diselesaikan. Mbok nganti kapan kuwi tetep kaya ngono kuwi menungso, misalnya gitu ya. Tolong dicari yang mana itu. Sebab saya ini sudah umur 66 tahun Bu ya, dan saya mengalami gitu terus menerus. Akhirnya saya tidak peduli, saya ini hidup ini yang nonton saya adalah Allah. Sok-sok Kanjeng Nabi yo melu ndelok, malaikat-malaikat ya angu-angu. Nek menungso sing ngarani aku wis ora paten. Semonggo sak karepmu kowe ngarani aku apa wae, wong kowe ya ora makani aku, kowe ya ora kowe ya ora tresno karo aku lah, ngopo aku tergantung karo kowe. Hidup itu iya kana budu wa iya ka nasta'in. Konsentrasi aja kepada Allah. Jadi saya Bu, untuk pencitraan seperti itu akhirnya malah tak gudo masyarakat iki. Akhirnya aku takon kowe, aku iki kok ning kene iki apa? Aku ustaz ngono? Apa kiai ngono? Ulama ngono? Apa intelektual apa meneh? Kayak guru besar ki, lho guru besar ki UGM ya? Gue UGM ya? Lah aku ki apa? Nek beliau jelas TNI, jelas polisi, aku apa? Beliau jelas camat, aku apa? Apa? Ada di nek wong ora cetha kaya aku, diarani apa wae kudu siap to, wong ora cetha ya ana. Diarani kebo jebul wedhus, diarani wedhus jebul gajah, diarani gajah jebul semut. Ayo ben wae wong, sing penting uripku konsentrasi, kapan wae aku gawe apik nang wong liya. Wis ngono tok. Piye carane aku dadi menungsa sing bermanfaat becik karo sapa wae. Ning kuwi tok. Perkara aku diarani apa-apa ya piye meneh, aku ora sok-sok mangkel ning bar kuwi kan sibuk wis ora kelingan bar kuwi. Kuwi aja ming aku. Ibu kok jan. Nek saiki kan beliau profesi tentara, katakanlah itu profesi ya, polisi, camat, pengusaha, komandan SAR DIY, Bu Lurah, Bu RW, itu jabatan. Sekarang kalau yang sifatnya keahlian apa Bu, misalnya keahliannya Seno adalah organisasi, dia kepemimpinan, itu keahliannya ya. Beliau keahliannya adalah hal-hal yang menyangkut keamanan. Itu keamanan, terutama keamanan menjadi pagarnya negara. Kalau beliau keamanan dalam negeri, rakyatnya beres, lingkungannya beres kan itu. Aku saiki takon, Kanjeng Nabi ki apa? Kanjeng Nabi tentara apa dudu? Kok dudu? Kanjeng Nabi tentara apa dudu? Pak, sampean pernah mengalami perang di mana? Belum toh Pak? Belum toh? Lu Nabi itu jadi panglima perang sekian kali dan perang sekian kali. Luwe pengalaman sebagai tentara Kanjeng Nabi timbangannya beliau. Kok kowe wani ngarani Kanjeng Nabi itu tentara? Nah jadi mulane ayo sinau kaya semut kae. Semut kae iki sing ngomong sabrang iki. Terus sinau semut, kowe nek sing cah nom duwe Samsung browsing masyarakat semut, engko sinau. Semut itu kaya wong Jawa. Mulane ana tembang semut-semut ireng, anak-anak sapi. Kuwi kesalahane wong Jawa, wis penak-penak dadi semut kok anakmu kok kon dadi sapi. Kita ngono kita. Nek semut kuwi kan ora iso diberantas. Ambok nganggo rudal tentara sak Indonesia, Kopassus, Denjaka, apa wae nglumpuk memberantas semut iso ora? Ora iso. Ambok campur tentara Israel, Jerman, Cina, Amerika membasmi semut, ora iso. Nah, masyarakat Indonesia, orang Jawa itu adalah jenis masyarakat semut yang tidak bisa diberantas. Dan semut itu sama dengan watak sampean. Aku takon, sing penggaweane persis kaya sekolahe, angkat tangan. Kowe biyen sekolah apa njur penggaweanmu ya kuwi, misale perbankan njur kowe dadi pegawai bank. Sapa? Nek pas aku kok angel golek. Nek pas aku jurusan bahasa Arab ning dadi tukang kayu. Jadi orang Indonesia jarang yang mendapatkan pekerjaan sesuai dengan sekolahnya. Ya lah. Jari ini kesilangan-kesilangan. Padahal orang mergo wong Jawa ki sapa wae. Nah semut kuwi
dia peka kepada lingkungannya. Nek sing dibutuhke tukang angkut dia jadi tukang angkut, nek dibutuhke perang atau serbuan dia jadi prajurit, nek dibutuhkan perlindungan dia menjadi pelindung. Itu semut. Nah wong Jawa jane ngono kuwi. Jadi Rasulullah itu juga tentara ya iya, polisi ya iya, pedagang ya iya, pengusaha ya iya, pemimpin sosial ya iya, kiai ya iya, ulama pol gitu. Ulama atau syekhul ulama, ulamanya segala ulama, pengayom, pendidik, sangat pendidik. Rasulullah kan sangat pendidik loh. Wes, apa wae tadi menungso janjane profesine iki kabeh. Kapan kowe diperlokke, kowe dadi kuwi. Tentara Indonesia itu kalau ditugas di luar negeri, di Afrika, di Timur Tengah, itu mereka menunjukkan bahwa mereka itu tentara Jawa. Dan tentara Jawa kuwi ora mengiso perang tok, ora iso dadi jagoan tok, momong bayi ya iso. Ya, momong bayi ya iso. Tentara Indonesia itu disenengi di seluruh dunia. Kae masak ya iso, mijeti ya pinter. Ya umbah-umbah ayo, sembarang nek tentara Indonesia itu all round. Di bahasa Inggris disebut all round. Padahal wong Jawa iki kabeh all round. Kowe ndelok ora ana lho ning donya ndi kowe saiki numpak motor. Hitungan dek sak detik. Berapa detik ada warung? Wis keliling Jogja, berapa detik sekali ada warung? Apa ada sempat detik yang berlangsung tanpa warung? Ning Yojo iki. Ning ndi to mbuh ming angguringan ya wis gede Pak. Ora ming payon. Ming payon ora ming dodol apa iki lho. Ning kabeh lah pengusaha to kuwi. Semua rakyat Indonesia itu pengusaha. Mulane ora apa-apa arep krisis kaya ngopo wae. Karena rakyatnya Indonesia adalah semut yang selalu kreatif dan mampu bekerja dalam keadaan apapun saja. Arab krisis kaya ngopo? Dolar 15.000 ana pengaruhe sithik untuk pengusaha kelas menengah, ning pengaruhe luwih sithik menan nggo rakyat kecil. Lah mbok munggah-munggah modar-modar dhewe kono. Aku yang dodol sego. Kan gitu kan? Nggih mboten. Kita tuh masyarakat semut. Jadi negara ini tidak hancur karena rakyatnya sampean. Kalau rakyatnya itu rakyat Amerika, rakyat Korea, hancur Pak Indonesia. Sebab kalau rakyat Korea, rakyat Amerika sangat lemah. Mereka dilindungi oleh negaranya, dihidupi oleh negaranya. Kalau di Indonesia sapa sing nguripi kowe? Sapa sing nguripi kowe? Wong kowe golek urip sok-sok digusur kok, kan gitu kan? Gitu mboten? Jadi wong nganti melayu nang luar negeri, kedarang-darang mencolot benua gara-gara susah mencari penghidupan di sini gitu. Tapi kan wong Indonesia ora tahu sambat. Ora tahu sambat. Wis terus pokoknya. Gusur sesuk teko meneh. Gusur teko meneh. Pokoknya itu menurut saya prajurit kehidupan yang luar biasa rakyat Indonesia. Pokoknya duwe mental kaki lima, ngedeke bongkar terus tiap hari. Wis orang duwe loro ati nang Satpol PP, ya gusuren enggak kurene meneh kan itu ya. Gitu ya Bapak ya. Nah, Ibu, ini saya menjawab ini untuk menunjukkan bahwa kenapa kok harus diberantas itu semua? Kenapa kok sampai harus memberantas itu? Orang apa-apa ben wae ngomong ngono kuwi. Wong rakyat Indonesia iki lho cuek to. Arep ngene, kowe sok adus ora, Bu? Mas. Kowe adus iki gumantung presiden sapa ora? Apa ora? Tetep adus to, Mas? Oke. Rabi lah. Apa rabi iki tergantung sik nek SBY aku rabi, nek Jokowi moh ngono ora to? Kowe negara iki Indonesia apa dudu ke tetep rabi, tetep adus, tetep nguyuh, tetep ngising, tetep remi, tetep celiwik. Enggak ada alhamdulillah ya. Enggak ada. Sepengetahuan tentara dan polisi tidak ada. Sepengetahuan mereka. Ya enggak mungkin Pak, dalam satu satuan kecamatan dengan Koramil itu kan tentaranya mengbiro dengan penduduk segitu banyak. Jumlah polisi kan belum ada sepertiga dari yang seharusnya Pak, dibanding jumlah rakyatnya ya Pak ya. Jadi nggak mungkin polisi tahu sampai rame-rame selamu. Tapi nggak apa-apa, wong Indonesia ya tenang-tenang, wong ngono kuwi ya mengo aja meneh kok celiwik Pak. Ora ana bal-balan ora ditotoi.
dan gue dari sing nonton sampai sing menyelenggarakan sampai sing Makau, Singapura, Jakarta, Jogja, Denpasar, Surabaya itu jaringan perjudian sepak bola. Jadi gue yojo lemu nonton bal-balan gue yojo banget lemu kaya ngelakoni agama kaya yang ono pengaturan gue kapalnya tak ceritani gue rasa nonton bal-balan gue kayaknya ono sing ngatur kabeh. Lho, Menteri Olahraga nonton si Menporane nonton U19 di Sidoarjo, terus njaluk lungguh jejer aku tak kandani soal judi gue mau, terus dia ngomong tau jadi dibully wong akeh kayak aku anu Pak itu tidak bisa diberantas Pak. Itu gak iso Mama, gak iso nek ngurangi sidik-sidik iso, ngawasi iso, ning ngerasa duwe cita-cita menghilangkan judi.